Mungkin ada permintaan lagu, Bunda. Mbak Bunda. Oke, Anang nyanyi Nanang. Duet nggih. Ada bintang Oh, tamu. nemu. Oh iya, oke. Mbak Kun, ada bintang tamu dari Karanganyar. Iya, ini bentar ya. Oke. 50 juta dari Oke, Bunda. siap. Bunda siapa namanya, Bu? Bentar lu enggak apa-apa. Hamba Allah. Ya, mintanya lagu nemu. Mas Leo masih ingat? Soalnya aku lali. Wes seiling yo. Aku lali. Walah kae to, pas sayang-sayangnya gitu. Oh iya. Pas sayang-sayangnya terus we ditinggal karo liyane. Oh, kuwi. Mosok lali. Ileng lah. Sing karo sapa? Yo. Dikasih spesial buat Bunda. Sebelah kanan ya. Nemu kowe pas ati ambyar-ambyare pacar sing tak tresnani ninggal aku keliyane tekamu dadi tombo ngobati ati sing loro muga ikhlas nopo tekan besok nganti kowe sing paling ngerti marang kahanane ati aku mau semangati usapiloku sing brebes pilih kepujane ati kinaryo kembange wangi sabar-sabar ngomong aku muga selawase dadi siji matur suwun Gusti pun maringi sing mati nemu slirane ngobati ati kang suci matur suwun Gusti pun maringi sing mati yang pergi biarlah pergi ono kowe sing ngancani Joyo Saputra matur suwun Gusti pun maringi sing mati nemu sirane ngobati ati kang suci matur suwun Gusti pun maringi sing mati yang pergi biarlah pergi ono dene sing ngancani
Thank you.